Ari. Mas Adi, ini lho Dik. Mas Adi, permintaannya iki, Sen. Ayo. Heh. Hei, hei. Kita sambut dengan budaya bangsa. Kula nek ngertos Ngapa? canom-nom ngeten-ngeten iki, Pak. Ngapa? Terus terangi jiwa mudaku meronta-ronta. Ndak Saja kula ki kepengin kaya biyen-biyen pas aku tau duwe pacar ngeten-ngeten iki. Ya Allah. Iya. Weh, kau kembar iki. Kembar ya? Kakak. Oh, kakak iki. Kakak tua. Iki Mas Adi. Pengen milo gak aku dolinan wayang ki lho. Woi, iki dolan opo iki? Wayang ki. Wayang ning ngono. Hah? Kok kaya tau ngerti tau. Pak iki jenenge apa, Pak? Kuwi kiai sing gol modot. Woi, aja keweri, Dik, aja Dik. Delak nek kan salah tingkah. Oh tidak dua teman pojokan kaya belek. Belek. Derek karo moto. Tak omongi. Lah kan aku gayane jual mahal. Iya ya, kene lho yuk. Sampeyan malu-malu lah cara ngono ya, Dik ya. Heeh. Malu-malu tapi mau. Malu-malu. Ditakoki to Mas Ardine piye iki kajiane? Jadi sudah siap ya. Sampun. Ngene kok. Jane kan malu-malu kucing. Aku malu-malu asu. Lho, kok aso